Para Bapak Ibu, kita lanjutkan kajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Bahwa kita hidup di dunia niki akan ada balasan besok di akhirat. Allah akan membalasnya di akhirat, yaitu dimulai dari ketika terjadi hari kiamat. Bangkit dari kubur itu sudah mulai ada balasan. Yang baik oleh Allah akan dibalas dengan baik, yang tidak baik itu akan dibalas sesuai dengan kejelekan masing-masing. Dalam Al-Qur'an dipundhawuhaken ya ayuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalas saati syai'un ngadzim. Hai manusia, ya ayuhan nasu, he manusia, ittaqu padha wedya sira kabeh. Rabbakum ing pangeran sira kabeh, inna zalzalas saati setuhune gonjang ganjinge dina kiamat. Bahasanya horeke kehebohane dina kiamat iku saiun sesuatu ngadzimun yang sangat besar. Kehebohan hari kiamat, gonjang ganjing hari kiamat adalah sesuatu yang sangat menakutkan datang manusia. Tapi manusia banyak yang tidak perhatian. Yauma tadhalu kullu murdiatin ngama ardoat. Ya mau yauma taronaha tadhalu kullu murdiatin ngama ardoat. Yauma taronaha ing dalem dinane ningali sira kabeh ing dina kiamat. Tadhalu kalih padha lali sapa kullu murdiatin saben-saben wong wadon sing nyusoni. Di hari kiamat ketika terjadi huru-hara di hari kiamat niki orang-orang wanita sing menyusui anaknya akan lali sangke kagete. Dadi sangke kagete niki lali karo anak sing disusoni. Ngama ardoat dari sing disusoni niku kabeh padha lali para ibu-ibu karena kehebohane hari kiamat. Wa tadha'u lan nglahirake sapa kullu dzati hamlin tiap-tiap wanita. Hamlaha ing wetengane wanita. Tiap-tiap orang hamil akan nggih menika melahirkan. Sangke kagete. Jadi cara pitik nek mercon buanter mbledos ngoten nika ndoke nom metu. Ngoten. Ndoke nom metu. Pitik padha dobel ngoten nika kaget. Lah manusia para ibu-ibu ya ngoten, sing hamil baik sing wis wae lahir atau urung wae lahir niku akan lahir ketika terjadi horke dina kiamat. Ngoten. Wa taronna susukara wa mahum bisukara. Lajeng panjenengan kula panjenengan akan melihat di kehebohane hari kiamat ki menungso kaya wong mabuk, mabuk ki enggak sadar. Sangke horeke, sangke menakutkan ki nggih menika manusia niku kaya wong mabuk, yaitu enggak sadar. Dadi ngoten. Kaya wong mumet kabeh, lek wong Jawa ngarani kaya gabah diinteri. Ya mupeng munyer-munyer sak karepe dhewe. Wa mahum bisukara, padahal mereka mboten mabuk. Ngoten. Mereka ndak mabuk. Tapi saking hebohnya ngoten niku. Lah napa niku di seketika itulah manusia akan menerima balasan masing-masing dari amal-amal yang telah diperbuat. Mula di ayat yang lain dikatakan yauma yunfakhu fissuri fata'tuna afwajan. Di hari ketika malaikat meniup trompetnya, fata'tuna afwajan, maka manusia akan datang di hari kiamat. Oleh Allah akan didatangkan di hari kiamat, dibangkitkan dari kubur afwajan dengan bergolongan-golongan. Jadi enek golongane dewi-dewi. Kanjeng Nabi ketika ditanya oleh Mu'adz bin Jabal mengenai tentang ayat niki, bahwa bagaimana wahai Rasulullah kita besok ketika di hari kiamat kita datang secara bergelombang-gelombang, secara berbondong-bondong, secara grup-grupan, ini bagaimana? Maka Nabi menangis, yaitu dengan gimana kok. Hatta ibtalat tsiyabahu min dumu'i ainaihi. Bahasanya Rasulullah kelambine kembleh. Nyeritakne dina kiamat dengan kehebohane umatku sok piye. Ngoten niku Kanjeng Nabi mbrebes. Faqala ya Mu'ad sa'altani an amrin azimin. Wahai Mu'ad, kamu telah bertanya tentang sesuatu yang di situ sangat besar sekali, sangat menghebohkan. Aku cerita ning iki mbrebes, hai Mu'ad. Maka Nabi terus bersabda, tuhsyaru ummati ala isnai asyara sinfan. Hai Mu'ad, bahwa umatku besok ketika dibangkitkan dari kubur, ketika digiring di hari kiamat bangkit dari kubur, ini akan nggih menika akan menjadi 12 golongan. Umatnya Nabi Muhammad akan menjadi 12 golongan. Sing pertama, al awalu yuhsyaruna min kuburihim laisa lahum bada yadani wala rijlani. Ada umatnya Nabi Muhammad ketika bangkit dari kubur untuk digiring neng hari kiamat oleh Allah. Niki digiring dalam keadaan nggih menika tidak punya tangan dan tidak punya kaki. Jadi umatnya Nabi Muhammad. Semoga kula sami tergolong umat yang selamat. Ngoten. Amin. Jadi enek umatnya Nabi Muhammad. Jadi ketika di dunia dia juga biasa sholat, biasa mengerjakan agama. Tapi ketika bangkit dari kubur niki tanpa tangan, tanpa sikil. Kaya anu, kaya ula kendang ngono kae, gulik-gulik ngoten. Wong hebohe ya ngono. Dadi hebohe ya ngono, nek kono malah datang di hari kiamat dilumpukne bareng-bareng pada manusia yang enggak duwe tangan, enggak duwe sikil. Fayunadil munadi min qibali Rahman, maka ada malaikat sing undang-undang, sing celuk-celuk, yaitu memberikan tanda. Haula'il ladzina yu'dzuna bil jiran. Fahadza jazaa'uhum wa masiruhum ilan nar. Ketahuilah, hai manusia, orang-orang yang dibangkitkan dari kubur tanpa tangan, tanpa kaki, tanpa kedua tangan, tanpa kedua kaki, itu orang-orang yang suka menyakiti tetangga. Wong sing senengane nglarani tangga, wong sing senengane nglarani kanca, wong sing senengane nglarani dulur, sok lek dibangkitkan dari kubur tanpa tangan, tanpa sikil. Ngoten. Jadi fahadza jazaa'uhum wa masiruhum nar, dan akan kembali ke neraka. Budal ning neraka tanpa tangan, tanpa sikil. Wis ning neraka ki kewangelan, budale tanpa tangan, tanpa sikil. Kuwi lek mlaku piye ngono kuwi kan ya apa glundung-glundung ngoten. Lah, mula niki nggih pelajaran kula sami. Nggih pelajaran kula sami, kula panjenengan itu nggih menika tidak boleh menyakitkan tetangga dengan bentuk apapun. Tidak boleh menyakitkan saudara, konco dengan bentuk apapun. Tidak boleh menyakitkan kepada napa niku dulur dengan bentuk apapun, enggak entuk. Nggih ngoten. Dadi lah niku wau siksane ngoten niku. Dadi arep budal ning neraka tanpa tangan, tanpa sikil. Bangkit dari kubur iki medine yo bangkit ki mlaku terus karo semu mlayu bareng, tapi tanpa tangan, tanpa sikil. Mula diperintahne wal jaril dzil qurba wal jaril junubi. Kula sami niki diperintahne kon berbuat baik nggih menika wal jari dzil qurba, kepada tangga-tangga sing sik dulure. Tangga-tangga sing sik dulure, wal jaril junubi, lan tangga-tangga sing duduk dulur. Mula tangga ki enek telu, Pak. Enek tangga nggih menika siji merga dulur, merga tangga, merga seagama. Jadi panjenengan napa niku punya tetangga, sing tetangga iki siji merga omahe cedhek kalih jenengan widadine tangga, loro merga sik dulur, telu merga agamane Islam. Iki panggah tetap dihormati dengan lebih hormat. Dadi hake tangga karo tangga kon apik, ya hake karo dulur ya sing apik. Mergo padha Islame ya kon sing apik. Nah, niku. Terus wonten malih tangga niku sing punya dua hak, ya kuwi mergo tangga, bukan karena saudara, mek mergo tangga lan loro agamane Islam. Kula sami ya harus memperlakukan baik dengan bertetangga yang baik dan memperlakukan baik bahwa itu podo-podo Islami. Nomor telu, tangga sing teng riku adalah napa niku, tangga tok. Jadi kita yaitu bertetangga dengan orang non muslim yang agamanya berbeda. Walaupun agamanya berbeda, kula sami harus tetap menghormati, yaitu berhak untuk bertetangga yang baik. Kowe to tanggane agamane Nasrani, Katolik, Kristen, Hindu, Buddha, itu kita harus baik. Nggih ngoten. Niku wong Islam diciptakne ngoten. Diciptakne ngoten niku. Jadi itu mek punya satu hak untuk hormat karena itu adalah tetangga. Ngoten. Lah, mula lek ndak sampai enggak apik niku adalah besok oleh Allah akan dibalas di tanpa tangan tanpa kaki ketika dibangkitkan dari kubur. Jadi benjing lek jenengan ningali napa niku watarohum watarohum sukaro, jenengan melihat manusia ki kaya-kaya padha mabuk, sing tanpa sikil, itu adalah orang-orang yang ketika hidup di dunia biasa nyakiti tangga, biasa nyakiti kanca, biasa nyakiti dulur, ngoten niku. Ngoten. Lajeng nomor kalih, yuhsyaruna min kuburihim ala suratil khanazir. Enek neh menungso dari umat Nabi Muhammad ketika dibangkitkan dari kubur, digiring neng hari kiamat niki berbentuk seperti celeng, seperti babi. Ngoten, seperti celeng, seperti babi. Bentuknya ngoten niku. Kuwi umat Nabi Muhammad. Lah, babi celenge kan ndak iso noleh, Pak. Ndak iso noleh. Ngoten. Fayunadil munadi min qibali Rahman. Maka ada malaikat sing neng kono undang-undang, celuk-celuk, memanggil-manggil. Haula illadzina yatahawanuna bis sholawat. Mereka-mereka ini yang ketika bangkit dari kubur berbentuk punya wajah seperti celeng, seperti babi. Teng riku lek mlaku karo sikil papat tanpa ndak iso noleh. Siapa itu? Yaitu orang-orang itu adalah yatahawanuna bis sholawat. Orang-orang yang suka mempermainkan sholat, merendahkan sholat, orang-orang yang selalu nggih menika ngentengne lek sholat. Ngentengne lek sholat. Fahadza jazaa'u masiruhum ilan nar. Maka teng riku piwalese adalah akan kembali ke neraka dalam keadaan seperti babi, seperti celeng. Ini ngoten. Jadi mempermudah gampangne dengan sholat. Mula sholat niku sak iso-isone aja digampangne. Ngoten, sak iso-isone. Fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Fawailul lil musallin, cilaka kangge wong sing salat. Lho, wong salat kok cilaka itu bagaimana? Alladzina hum an sholatihim sahun, yaitu yang selalu melupa-lupakan salat. Menunda-nunda salat, nglalek-nglalekne salat. Lek panjenengan di dalam salat niku lupa, niki wis manusiawi. Jenengan Allahu Akbar, kelingan blendrang terong. Blendrang terong dhisik dinget. Allahu Akbar, kelingan selak budal neng pasar. Allahu Akbar, kelingan selak budal ndelok babalan. Niku manusiawi. Itu sik manusiawi. Oleh Allah ndak akan disiksa. Ngoten. Tapi yang dimaksud orang-orang yang mempermainkan, yang mempermudah sholat adalah sing dilali-lali, Pak. Jadi ditunda-tunda sing akhirnya nggih menika malih enggak sholat, ditunda-tunda ngoten niku. Tapi lek lali di dalam sholat, ada lali karo sholat, enek lali di dalam sholat. Lek lali karo sholat berarti niki meninggalkan sholat. Lek lali di dalam sholat berarti jenengan. Ketika sholat niku hatinya tidak neng Gusti Allah, artinya sik neng dunia lain. Niki ndak apa-apa, manusiawi kula sami. Ngoten. Lah, sing diancam dengan celaka orang-orang yang sholat ini adalah orang-orang yang meninggalkan sholat, ngoten. Lajeng nomor 3, yuhsyaruna min kuburihim wa butunuhum mitslul jibal mamlu'atan minal hayyati wal aqarib. Besok umat Nabi Muhammad niki ada yang dibangkitkan dari kubur, dibangkitkan dari kubur dan akan dibawa di hari kiamat secara bergerombol-gerombol. Niki enek sing wetenge gedhi kaya gunung. Wetenge gedhi kaya gunung. Mamlu'atan minal hayyat, wetenge bek karo ula, bek dengan ular. Wal aqarib, bek karo kalajengking. Kamatsalil bighol, kaya jaran cilik sing mlentis wetenge ngoten nika. Bangkit dari kubur, wetenge gedhe, teng riku penuh dengan ular dan penuh dengan kalajengking. Umate Nabi Muhammad. Naudzubillah min dzalik. Muga-muga ndak ngoten niku kula sami. Fayunadil munadi min qibali Rahman, maka ada malaikat sing undang-undang. Ada malaikat yang memanggil-manggil. Haula'il ladzina yamna'una zakah. Mereka-mereka ini yang perutnya besar-besar ini adalah dulu tidak pernah zakat. Enggak tahu zakat padahal berkewajiban zakat. Ngoten. Lah, kok wetenge sing gedhi isine ula, mergo zakat niku umume didahar, Pak. Zakat niku umume didahar. Di zakat fitrah melana berupa makanan, mergo umume didahar. Ngoten. Berarti orang-orang yang enggan untuk berzakat, lah itu siksane ngoten niku. Akan mempunyai perut yang besar yang di dalamnya ada enek ulone, enek kalajengkinge. Naudzubillah min dzalik. Itu dari umat Nabi Muhammad. Ngoten. Fahadza jazaa'uhum wa ma'wahum ilan nar, itulah orang-orang yang dibalas oleh Allah dan kembali ke neraka. Walaupun sok bar ning neraka, diumbah sik ning neraka, terus sok mlebu swarga. Tapi disiksa sik mergo punya dosa ketika di dunia ngoten niku. Ngoten. Umat Nabi Muhammad iku kabeh sok mlebu swarga. Walaupun teng riku sik diumbah sik. Dadi diumbah sik, ibarate wesine ya dibong sik. Nah, yange ben ilang. Lah, umat Nabi Muhammad nggih ngoten. Dadi benjing lek kula sami iki mlebu neraka ngono ya tenang ae. Wis bene, mosok lha ape mlayu. Ya kuwi nggih mencuci, nggih ngumbah. Nggih ngumbah supaya resik, kok bar kuwi terus mlebu swarga. Di kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba. Tiap-tiap umatku akan masuk surga kecuali sing gak gelem. Kecuali sing gak gelem. Wa man ya'ba ya Rasulullah. Orang yang gak mau masuk surga itu siapa, wahai Rasulullah, dari umatmu? Nabi jawab, man atha'ani dakhalal jannah wa man 'asani faqad aba. Siapa yang mengikuti ajaranku, manut karo ajaranku, maka akan masuk surga. Dan siapa yang tidak manut dengan ajaranku, gak gelem ngagomo, gak gelem nglakoni agama, maka faqad aba, itulah yang membangkang, itu yang gak pengen mlebu swarga. Ngoten. Tadi panggah ada balasannya, ngoten. Walladzina yaknizuna dzahaba wal fiddata. Orang-orang yang selalu menyimpan mas-masan. Orang-orang yang selalu menyimpan perak. Gak mau nggih menika ketika zakat gak gelem zakat. Waktu zakat gak gelem zakat, mas-masane mek disimpan, perak mek disimpan, itu oleh Allah besok siksanya ketika bangkit dari kubur napa niku dengan perut yang besar, penuh dengan ular dan penuh dengan kalajengking perutnya. Ngoten. Jadi zakat mas-masan, jenengan gadah emas sing teng riku napa 96 gram. Jenengan wajib zakat. Zakate 2,5%. Lah, carane zakati piye? Diambil nilainya, Pak. Ora kok terus masih dicuwili, mboten. Jadi lek 96 gram, jenengan niki wis sak nisab, berarti jenengan berkewajiban mengeluarkan zakat 2,5%. Ora akeh, Pak. Enggak akeh. Iki ngoten niku. Jenengan gadah dagangan, berdagang, riku dagangane karo batine, karo sing enek duwite. Lek di total dalam satu tahun ada seharga 96 gram emas, maka jenengan berkewajiban 2,5%. Ngoten. 2,5%. Ngoten niku lek jenengan zakat fitrah ya 28 ons. Ngoten niku lek zakat fitrah. Terus panjenengan misale napa niku dadi pengusaha hotel, ya wi zakate ya 2,5%. Jadi hotel itu selama setahun lek dioprasekne berapa, untuk berapa ribu, lah niku diambil 2,5%-nya. Mboten kathah, ngoten. Jadi mboten kathah. Niku kewajiban zakat, lek zakat niku di napa niku dilaksanakan dengan baik, maka orang-orang Islam akan menjadi makmur, ngoten. Tapi akeh-akeh ki sing dibangun tempat ibadah lho, Pak. Akhirnya banyak wong Islam ki sing nelongso. Jadi mula jenengan dengan zakat itu harus perhatian. Zakat itu untuk membangun masjid nggak boleh. Zakat itu untuk asnaf delapan, fakir, miskin, barang ngoten niku. Ngoten. Zakat ki dingge nukokne morine wong mati ya ora entuk. Ngoten. Lah anu apa kuwi? Wong mati kan mergo umume zakat ki dipangan, Pak. Ngoten. Jadi harus kepada asnaf delapan. Lajeng nomor sekawan yuhsyaruna min kuburihim yajri min afwahihim ad-dam. Wonten malih dari umat Nabi Muhammad ketika dibangkitkan dari kubur niki mulute penuh dengan darah. Jadi benjing umat Nabi Muhammad dibangkitkan dari kubur enek sing penuh dengan darah mulute. Ngoten. Dadi idza bu'tsira ma fil kubur wa hussila ma fis sudur. Sok bangkit dari kubur. Semua yang ada dalam hati manusia niku akan ada nilainya, anek catatane kabeh. Pengunek-unek apa ae sok arep ketara ning dina kiamat. Maka ada sing teng riku dibangkitkan dari kubur dengan penuh darah. Fayunadil munadi min qibalir Rahman. Akhirnya nggih menika ada malaikat sing undang-undang, ada malaikat yang memanggil-manggil. Haula'il ladzina kadzabu fil bai'i wasyira. Ini adalah tanda orang-orang yang ketika jualan niki goroh. Dodolane goroh. Dodolane nggih menika dengan jualan yang tidak benar. Ngoten. Dodolan ini kadang-kadang kan enek ngapusi. Lek nimbang ngoten nika naker. Wailul lil mutaffifin alladzina idzaktalu 'alan nasi yastaufun. Lek naker niku dikurangi. Nggih menika kobokane no teng riku mentol tengah. Ya isine malah mek titik. Ngoten. Ya ora mek anu minyak wangi. Lah minyak wangi kan kadang-kadang kan botolnya montol tengah, isinya mek titik. Itu termasuk jual beli yang tidak baik. Ngoten. Jadi dodol soto. Lah ngoten niku anune napa sendoke dikekne ning ngesore sego. Ning ngesore nasi. Akhirnya mongkrok ngono bae di sendok 3 sendok ilang. Itu jualan yang tidak baik. Nah, sendoke dikurepne. Iki cara enggak baik. Lah niku sok ketika bangkit dari kubur penuh nggih menika dengan darah mulutnya. Wasyira ketika membeli nggih ngoten. Dadi zaman nabi-nabi siyen wis enek wong curang. Lek naker njaluk akeh, naker untuk awake dhewe, tapi lek nakerne menungso niki diincit-incit, dicurangi. Wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nasi yastaufun. Cilaka kangge wong sing tukang naker, tukang timbangan. Lek nimbang kangge menungso niku selalu nggih menika lek nimbang kangge awake dhewe yastaufun mi dipenuhi. Tapi lek nimbang nggih wong liya niku dikurangi. Ngoten, dikurangi. Nah, makanya wong dodolan niku ya perlu nggih menika belajar kebenaran. Belajar ilmu agama. Kersane dodolan berkah. Wong jualan niki nggih ngoten, harus belajar, ya kudu takwa. Sehingga teng riku mendapatkan rezeki yang berkah. Dadi wong dodolan, wong jualan niku adalah siksone lek teng riku enggak jujur, yang di situ enggak memenuhi nggih menika ajaran Gusti Allah, mulutnya penuh darah. So, ketika dibangkitkan dari kubur, siapa itu? Yaitu termasuk umat Nabi Muhammad. Ngoten. فهذا جزاؤهم ومصيرهم إلى النار, akan dibalas oleh Allah dengan nggih menika penuh dengan darah mulutnya dan akan kembali ke neraka. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا. Orang-orang yang membeli dengan nopo niku janji-janji baik tapi ternyata tidak baik. Orang-orang yang membeli, yang menjual dengan sumpah-sumpah yang apik, ternyata ternyata sumpahnya palsu. Dengan harga yang murah, jadi nopo niku kebenaran mek diijolne dengan harga yang murah. Jadi dodolan bos entuke ben akeh. Terus jualan bos entuke ben akeh. Badine ben akeh. Niki akan dibalas oleh Allah. Ngoten. Lajeng nomor gangsal, يحشرون من قبورهم قد انفتحوا وهم أنتن رائحة من الجيفة بين الناس. Wonten malih sing nomor gangsal adalah besok di kubur, ketika bangkit dari kubur, manusia niku enek sing teng riku mlembung, Pak, wetenge. Ayo, lek wong mati kan mesti to mlembung wetenge kan ngoten. Mlembung wetenge. Ngoten. Jadi ada yang bangkit dari kubur dari umat Nabi Muhammad wetenge mlembung, ngoten. وهم أنتن رائحة من الجيفة. Ambune luwih ndak enak, Pak, dibanding bathang. Bathange paling gak enak dhewe bathange menungso. Lah, kok ndak bathang sapi? Lah, sapi niku panganane mek suket. Lah, manungsa rono lho, Pak. Rawon masuk, soto masuk, sego pecel masuk, blendang terong, blendang kacang, blendang tewel masuk. Lek mati ambune ndak enak. Lah, makan apa Nabi Adam ketika diciptakan yaitu dari tanah, dari endut niki nggih menika endut niku keadaannya dulu garing, dipepe cara anu. Endut iki garing 40 tahun. Lalu terus dicampur dengan berbagai macam air niki 40 tahun, akhirnya ambune ndak enak ngoten. Ambune ndak enak, karepe ngoten ben luweh luweh mateng ngoten. Setelah itu diciptakan jadi Adam, niki keadaane Adam terus malih garing. 40 tahun nggih menika Nabi Adam ki ambune badhek di muka bumi 40 tahun. Jadi Nabi Adam lek nyiptakne 120 tahun prosesnya. Lek kula panjenengan prosesnya 120 dina. Menungso 120 dina, 40 dina dadi getih, 40 dina daging. Enek dadi daging 40 dina, terus berbentuk bayi, terus diwehi roh 120 dina. Lek Nabi Adam 120 tahun. Bahane menungso ya ndak enak. Oh, ndak enak. Ndak enak, Pak Atim. Pak Atim gantenge ngono ki bahane ndak enak, Pak Atim. Bahane karo karo ndok pitik sik anu, sik aji ndok pitik kula panjenengan sami iki. Ndok pitik diadahi napa niku, diadahi besek go ning pasar payu. Lah, bahane kula panjenengan sami. Diadahi besek go ning pasar, sapa sing ape nuku? Lah, mulakno napa niku, menungso iki lho bahane yang ngono ndak bejaji lho. Mbok dadi menungso kemlelet iki kaya ya ndak umum ngoten niku. Jadi ada orang-orang nggih menika sing baunya seperti baunya sangat tidak enak. Ngoten. Jadi baunya tidak enak. Niku bangkit dari kubur dari umat Nabi Muhammad. Maka ditanya, فينادي المناد من قبل الرحمن. Maka malaikat ada sing undang-undang, enek malaikat sing memanggil-manggil. Haula'il ladzina yaktumunal ma'asiya khaufan minan nas. Ini adalah orang-orang yang menyimpan menyimpan maksiat karena takut terhadap manusia. Jadi enek wong ki maksiat delik-delik, mergo apa? Wedi isin karo tanggane. Engko lek aku konangan malai anu no, jatuh bangun no. Tapi ndak isin karo Gusti Allah. Ndak isin karo Gusti Allah, ngoten. Wala yakhafuna minallah. Jadi banyak manusia yang itu menyimpan maksiat. Lek maksiat disimpen-simpen, lek maksiat ndak dirahasiakan. Ngoten. Sampai tanggane nggak ngerti, sampai keluarganya ndak tahu. Ngoten. Tapi teng riku wala yakhafuna minallah, enggak wedi karo Gusti Allah. Wedine mek karo menungso, wedine karo tangga, sama lek konangan ngoten niku. Tapi enggak wedi karo Gusti Allah. Ngoten niku. Summa matu. Lah, bar niku terus mati. Bar maksiat ora konangan. Jadi tanggane ndak ngerti, ngertine ya wah, wi tukang ngaji, wah, wi kiai ngono. Ora ngerti ya bojone akeh misale. Dadi ora ngerti oleh maksiate gedhe ngoten. Dadi dikenal apik, ternyata maksiate gedhe. Ngoten. Lah, tangga-tanggane padha ndak ngerti. Besok akan kelihatan, besok di hari kiamat. Ngoten. Mula jenengan benjing nggih ngoten, badhe ningali kula. Wah, bae Pak Haki iki nitik dhisik dadi guruku ngaji lah. Ati bae ning kono kok anu bae ketara asline. Di kula sami ketara asline sok pas dina kiamat. Jadi orang-orang yang menyimpan maksiat sampai orang lain nggak tahu, tapi nggak wedi karo Gusti Allah, padahal Allah Maha melihat. Ngoten. Neng Al-Qur'an wonten yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna minallah. Mereka banyak manusia yang bermaksiat, berdurhaka, berbuat kejelekan, mereka nggih menika merahasiakan dari manusia, delik-delik. Tapi mereka tidak merahasiakan dari Allah. Ngoten. Lah, niku piwalese nggih menika akan berbau yang sangat tidak enak ketika bangkit dari kubur. Tapi ya enek, Pak, wong iki bangkit dari kubur wangi. Wong sing neng kubur sik wangi enek. Enek nang wong sing bertahun-tahun sampai ada 15 tahun, 20 tahun sik utuh. Contohnya Pak Yai Anwar Sudibyo Gandosari. Bertahun-tahun, Pak, morine utuh, sik putih. Tubuhnya masih utuh. Wah, apik tenan wi, apik ngoten. Termasuk Mbah Yai Maimun Zubair. Ya, ketika arepe dilih jenazah oleh tentara Arab, ternyata Syekh Maimun maujud. Mbah Maimun sih ada. Itu belum urung anu, urung jadi belum. Morine sik utuh, jasate sik utuh. Akhirnya nggak sido dilih. Biasanya teng Arab kan ketika orang meninggal tuh wis jadi belum kan dipindahkan toh di gua, sok diseni neh. Tapi sing Mbah Yai Maimun ini panggah utuh. Syekh Maimun maujud. Jadi tentarane ngono. Syekh Maimun masih ada. Iki ngoten niku. Lah, Mbah Maimun ya wong apik. Lah, lek elek-elek tenan niku ya utuh, contohnya Firngon. Ya, Firngon iki elek-elek tenan. Lah, sing marai ndang dipangan enak, dipangan saya, dipangan orang-orang gong, dipangan rayap niku bangsane kula jenengan ngeten iki lho. Dadi setengah-setengah. Dadi ngoten, munggo rayap gurih. Tapi ya semoga-moga kula sami iki selamat. Jadi selamat dari napa niku kehebohan hari kiamat, ya selamat dari siksaan kubur. Ngoten. Jadi perlu niku, mulane lek jenengan tahiyat akhir nika bar innaka hamidum majid donga Allahumma inni a'udzubika min ngadzabil qabri wa min ngadzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnati masihid dajjal. Allahumma inni dzalamtu nafsi dzulman kabiran katsira. Wala yaghfiru dzunuba illa anta faghfirli maghfiratan min indika innaka anta ghafurur rahim. Ya Allah, kula nyuwun perlindungan yang panjenengan dari siksa neraka, dari ganase Dajjal, dari fitnah mati, dari himpitan kubur. Himpitan kubur ngoten niku. Niku nyuwun perlindungan ngoten niku. Ya Allah, ampunilah saya. Engkau adalah Maha Mengampuni. Ketika jenengan setelah membaca innaka hamidum majid. Ya, ngoten. Lajeng nomor 6, yuhsyaruna min kuburihim maqtu'il khalaqimi wal aqfiyah. Nomor 6 nggih menika dari umat Nabi Muhammad akan ada dibangkitkan dari kubur, teng riku nggih menika dalam keadaan tugel sirahe, bangkit dari kubur tanpa sirah, tanpa gulu. Jadi sirah karo gulune cek tertinggal, tanpa sirah, tanpa gulu. Lagi umat Nabi Muhammad sing bagaimana? Fayunadil munadi min qibali rahman. Maka ada malaikat sing tukang undang-undang. Haula'il ladzina yasyhaduna zura. Ini adalah tandane orang-orang yang suka menyaksikan kebohongan. Tukang nyekseni kebohongan, barang bohong niku dianggap bener. Tukang nulungi kebatilan. Barang batil ki kan ndak bener loh, Pak. Lah, ditulungi berarti membenarkan kebatilan. Ngoten. Berarti enek wong tukang ngelokne ngoten malah didukung. Lah, ini berarti mendukung kebatilan. Ngoten. Lah, kuwi esuk bangkit dari kubur tanpa sirah, tanpa gulu. Mula ngeten lho, Pak. Ketika ada orang sing teng riku nggih menika anu, ada orang sing teng riku hebat. Misalnya nek wong iso bedhek jenengan, ngene-ngene iso bedhek. Tapi aduse ning kono setahun pisan mek pendak sura. Ngono iki aja gumun. Aja dibenarkan. Genah kuwi wong koproh ngono lho. Ngono dipercayani ya aneh to. Kita niku rasional saja. Ngoten lho, sing masuk akal mawon. Neng donya ki sing masuk akal. Agama Islam masuk akal ngoten. Jadi ngoten niku. Jadi napa niku yang suka nggih menika menyaksikan kedustaan, bantu perkara sing boten bener. Itu besok balasannya adalah bangkit dari kubur nggih menika tanpa ada kepala, tanpa enek gulu ngoten. Fahadza jazaa'u nar, maka itu balasannya dan akan kembali ke neraka. Walladzina la yasyhaduna zura. Hamba Allah yang apik adalah orang-orang yang tidak membantu kedustaan, tidak membantu kejelekan, tidak membantu kebatilan. Wi hamba Allah sing apik, hamba Allah sing santun ngoten niku, ngoten. Para bapak ibu mekaten ingkang kula aturaken, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.